singkani cerita sing paling glarani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak terima wong tuwa ana kaya ora ana endi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean ora ono sing jalo dilahirke nang keluarga sing koyo ngene tak apa-apa yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jalo dilahirke nang keluarga sing koyo ngene
Sudah Mas Kato.